Ayam itu ya. Halo guys, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan channel Narin. Orang ngono, badum dua ya apa? Kamu bertanya-tanya. Seperti biasa guys, sebelum hujan kita petan. Sekarang belum asyar ya guys, tapi udah mendung. Langitnya mendung guys, mau turun hujan. Kita nyimak orang petan guys, mumpung Mbak Suci di rumah karena kemarin Mbak Suci ke Semarang. Nah, bersama Mak Mar dan Mbak Suci, apa-apaan? Oh, dede, akhirnya dede. Ya Robi, aku tak pengen. Kamu seru, Mbak. Ning ndek ngono kan baju. Kamar. Ora tak aku gembur nek rono, Pak. Abang rene. Kan anu le nesu. Mbak sene pinter kok. Heeh. Gane Mbah. Sapa kuwi jengene? Mbah Kaena jua butik kabeh ngene Mbah Kaena. Kok kan rer lho. Tapi cepet aku baru lho. Lengwi pakan anmu ijeh nore tindak nasek no. Wui. Es. Wes tuku kula becake. Aku tak adan
3000 Dik. Mosok 5000 Dik. 2000 semono kok. Ora eka wis komo. Eh eno Mbak? Ya ada iku nomor ya. Ana ne. Montor aku kena ditumpaki ngarep kok. Kan dene aku iki nang ngarep iki ya. Iso. Iki ngarep ngene iso. Ingat mbek kok. Dek kono dek engko tak jajal aku. Engko nek nyari Visno iki aku kepiye ran. Servisno kok ora mangkat lah. Heh? Dino Kamis kok. Tanggal 9 Februari sisuke kok. Yo mulai. Nganu. Sekolah. Awan. Nutupe jam mira. Ya kok. Nek ndakan lur ki ngasih pengejaan. Lek jiran kok jiran kok, Sus. Jiran sanding mata ngasih sanding Madirahayu kono lho, Sus. Kota bukane ngono ya. Mangkumi ya. Enggak. Enggak. Kak, kono ku sore ya. Aku pengen ngarep. Ngarep ning kono cucu ngarep kono pas dijagang mbek Eka tek. Mbek kebul kono pi. Ma. Aku yang ngrekono ya, ya. Makan kamu apa itu anak elek itu anak mantu nek ibah putu nek ibah putu nek anak elek gang pit gang 6 heeh gang 6 wis iki wis tak ono wis apa mau marsek heh mbak anak mak ane iki kerja bi kuwe kok tau ora ndak sri heeh aku lho pokok iso ana kacamata pokok ane sing makne pakne gur mati to mati to gang 4 medeni kan lho sudah mainan. Apa demainan iki? So kapan lho, Mbak? Ngono ta. Wong tangane sampir. Ditakokno dek kon rewang iki lha apa? Tangane sampir sing mangkat ke papat sekolahan. Mosok nekokno kon rewang, Mbak? Kowe wis reti sih, Mbak? Bocah kuwi ki jeneng tukang ngobrol. Wong nak kok ana saiki ki ana sembarang. Ora wedok lan tenan gawe-gawe sembarang. Dah iki lha apa nambe? Tangan. Terlakon campat. Iku nyarvis ta ki kok? Lah sumber-sumber. Bukune no. Bukune no. Mbe yang benci ku STNK re. Atas nama asli ya. Enggak le nek STNK gak urang ngono le. Nek BBKB ya kan juga dhewe. Lah kene nek ora leh numpak ya iki. Masak nak. Enak, Pi. Nah. Hmm. Tei, ngene pipin teh, ngene Pak Irfan iki kok dadi banyu sih sing anduk pansik, Sus. Langsung. Lah, karpe. Janten ngono kuwi aku kok, tak kepeng gelok. Sik sik iki bar mandek iki. Ora ngangen muni mandek ya nang tuku ya. Enak, Re. Goblok juga. Nek di sekolah tuku jane 5000 iso ilang. Sekali sing kenceng ya. Iki kira. Lah aku iki terus njaluk ini aku ora pernah tak tukokno. Langsung ilang. Bali tak tukokno iki. Kuwe ya udah. Gak aku. Tuku kuwi ayo munggah. Yo ndekne tetep ngaboti jajanane. Sandale manyar piye? Tak pirang 15.000 kira. Sumene posisi bungu. Aku yo jeng 2000 kira ngono. Aku apa pakane kerja kok. Murah anake kok. Terus rera isin. Masalah aku kalah. Tangan sesuk. Sak kilo akeh gak reng kok. Ngono kok. Bukane nek ora ana kukune malah ngiso, Sus. Gak. Nek ana kukune malah angin, Sus, perasaan. Aku nek gak ana kukune gak iso aku. Mandek lek ora ngono. Ora ngono. Oh, arang mesti metu Irfan.
Hele, wong dek anlore. Teng enak lho kan Dani. Itu wong sekolah kono nggih rek. Teko dalan kono mau rek. Teko nek kae Kang. Mbak, mari dhewe. Aku gak tuku ah. Alika. Wong Eka sosis katus kok ana sus. Alika. Alika iki kuwi sing ngomong arti. Sisan. Kunjung. Iki lha pas ana apa lho kono. Tapi numpak kok ngombe rasane kok. Ikan iki. Sambil layak kono. Wis ora bergawe matur suku PCS. Antar aku dene ora macem. Iki kok cewek iki mau apa cek. Ya PCS sing atom kuwi kok PCS gedhe niki, yo PCS sing atom. Lah iya, mama aku tuh ana PCS ramalah. Ngopo wis mono gedhene kok numpak mongkon iki. Lah iya ndek sing atom suruhan kuwi. Ora njaluk gedhe. Ati ngono ta. Ini urutan kalau ini urutan ini balik Jabrin ini mesti tukang bujang. Ini mesti pasal kan ini kayak apa? Eh, di mana ada toklah ini? Ya, mesti dengok kur sopa sale. Kan, mesti diomongi. Sampai aku boleh tekan mangan, sus entel, sus ditekan mata. Orang nanti apa dipangan, lu ditumplek malahan. Ya, ini apa yang mau? Kalau dia gok, mau lagi ini, Re. Enggak. Ayo juga saya sudah coba gok ngono aku. Itu untuk kabeh, Bek. Kokop. Lah kuwi kokop kan nganggur kokop ngono lho. Nggo pergula. Nganggur kokop ta ora rusak kuwi resik. Lho mek sayake Mbah mau lho kae nggih lap. Mau. Iki kursine lebono mendung. Mau. Nek ora ompang kuwi kursine. Oleh andra loro kok. Ngono lho kok ngene iki mbek kuwi. Gregetno. Apa lho? Awon ape? Ngerti nggak apa lah jangan ngomong macam ngono kuwi ra ndek iki mecung patoke mbak sing dogel ki mau ya bener duwe nyite masak kae wet esuk kok mbak tum-tum-tum-tuman karo nyembel pitik sing kawan kanggonku sing masakane matane picek. Ceng, mlaku ceng. Nang sepeda ta, engko ora ora mlaku kok wetan. Enak. Hah? Persone. Jenenge. Mangkate ki esuk jam 6. Esuk jam 6 kuwi lho ratan ngebel wong guya bucu. Heeh. Wis toplak ning. Bojone re. Supre nduk ngono kuwi ape magrib kae apa? Kowe ngulon ngetan ngono ka. Juga latar wae, Dik. Ndi ora ana? Prayu wis bar. Wis kok, Mbah, lha apa ape? Wis permu bengi plesteran kabeh kok, Mbah.
ngisor ya wes gerek ngarep lawang sithik mbok bang sarang meteran kuwi tek nak ding jero sae ngono nak pasteran ha iya ngarep lawang kuwi tok lho sithik wes kabeh wes pasteran kabeh dapur dapur wes dipelor ngisor wes mbeh berantakan ngono kan lha terus piye lha kita kerja bakti wes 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 bagi gak roh ngene wes ha tilik ta bersih apa nih? Aku apa? Ini kilo normal tak? Sorry cek. Kalau nomes aku sengap sengap. Bisa nak di rumah aku kawan mau kaya opor tane. Orang tidak kami membantu sendiri. Rasanya jadi pernah tema sih cuman. Rumah HP rasanya atau pintar yang mau kasih ini. Das, saya das untuk orang iswak. Kok sembarang kok jadi? Mungkin apa soalnya? Mungkin orang kata orang mutang nak mutang dari bijir nari. Mutai nganu, mutai nak apa? Nek ane adus sore kalau. Kita. Nganu. Sor. Sor nih sepeng sepuluh hari, dok WC ku ini bentino angger sore, mutai gak esok gak awan, sore angger ratus kui, mutah tu terus. Untuk kaya ramai ini, untuk kaya ramai ini. Sembarang mak ya. Ngomong ini hari ras tepis tahun ki. Ini ras tepis tahun. Ancen yo ora nek awet damel ngasih sak man salahir kok. Mae tambah sembarang ki sing nyekel ki. Ono mae yo. Tapi kan ora manja ngono. Yo lan tak apa lumah-lumah bendina lek-lek e mae kabeh rek. Entrae wong ngono kok. Anu terhanti yo kae mulai. Moga gajah. Selanang bobah biru orang berat terjawab. Orang terima iki ya. Nanti pirang-pirang. Dino lek lek. Orang lebih dino lek aku yo rokok. Orang kesel saya lu wakil. Eh bujuni mbuk. Anu kan paling kau ngono kok rasa asman kok biye. Merasa ake gini lu. Mau bobah orang kocok. Malah. Sing asli malah sehat lu. Ada obah gini. Ini ngajeng-ngajeng gamedun lho. Uwes talok no yombek. Uwes kudunya kugaya kegiatan. Uwes aku disentak-sentak kan ngapa no. Bayi sehat kudunya di gerbek. Malah gitu turun. Eh. Mama. Non. Nggak percaya. Uwes kak. Nggak terakhir. Apa itu apa? Gantak. Innalillahi ya Rabbi. Apa? Pipi. Lapa kowe mau? Lapa lek. Pipi. Heeh. Dilelek ora kesampok ning palangan kuwi. Iki nek kena kuwi ki loro lho. Kowe nganu langsung tatu wi. Langsung kegores. Ngono ki munggane ndek di ngono ngono ra is. Ngar, ate mah ngar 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 di nganu pipi. Gedhe kok moyo anakku. Dinting-inting. Jarno kruwung tak motor. Lah kok menang-menang dhewe iku. Apa menang? Iya, menang aku. Tak cimat doni riau iku lho. Esuk-esuknya entuk kuaplok. Irfan ki ora bakal ngaplok nek ora ana sebab e sik. Alika kan senengane kan ngene. Dadine ndekne gelo. Kaplok, le Alika ngomong orang lap-lap, oh dan itu. Apa yang menang aja? Menang gede menang. Sama anak ngemes.
Ora ngono ngajine ning jebret sapa to, Ja? Siti. Siti iki anake sapa? Jenenge Yai Wino. Oh, ada mulai ta kene. Alon-alon pi, Mbah dinteni pinter sama Mbah. Ya di alon-alon, Mbah. Bareng-bareng aku lah. Bareng bermarep monggo lah. Tolok. Ono iki wis ora ana sing ngeterno iki, Mbok ya diterno gene rewat. Anakmu kadang nek melu ngaji ngono kuwi. Ayo kae. Wong ndak awan sik. Wis esuk iki wis amat hari wis tak berkis rene. Dadi rene. Panggul utus sapa? Wetku no. Panggul kuwi. Heeh. Kok kok njaluk karo sing ngandani ndek Bambang ndak ngomah tenan wis saya ta ya aku ngene. Wis aku ndak rikis ndak ngomah aku ngono ora tak dolan. Kok kok yang kis kaya ngono. Nek selamat kirang-kirang kok ono kok ora warak. Ya, menang, pinter. Sana ambil sepeda satu, Nak. Eh, enggak kuwi sepeda papa jiku iki kae, ya. Sepeda satu mau. Iya, Rafi. Dipaksa. Ora genah cah kuwi iki. Terus yo engko sekolah. Terus ora genah anake ngono Indra iki. Ya ora kamu nenyi.